Ojo lali subscribe. Yes, ini iki wis awan ya kok ya isih ngantuk, ngantuk. Ya ini iki anggar bedino rondo tiap bengi jan. Saiki musim kok musim maling. Wis marai melek bengi. Ya kene iki nek kok melek bengi ya awan ngantuk is awan wae. Janjane iki aku kokean rondo ki sok mesake awakku dhewe. Pisan kurang turu, pindhone ya kurang kasih sayang. Aja nangis mergo tresno, ojo koplok cinta. Yen kejeron kok malah luka. Ini ngopo dan HP kok ya sepi. Oh iya, tak telepon Raffi wae. Dijak halan-halan nih. Enak ini. Telepon. Mesti lah nyambung tuh. Halo. Mas, apa? Kayak slow apa orang? Tak salah iki. Ya. Ya wis. Tak rono. Ya wes tak oce. Kudu COD. OTW. Ya wis. Tak salin terus gas rono. Oke, tak tunggu. Oke. Ya. Tak salin sih. Ayo, berangkat. Awas. Yo. Berangkat. Berangkat. Oke, yo. Yo. Duh, apa kuwi? Balon po? Ini gawe balon. Ayo wis. Kok tak tunggu, nek wis dadi wae, tak jalan-jalan yo. Yo, berangkat. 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 Oke. Oke. Ayo juga dadak kero dulu ke. Enggak karatan kok. Ya Allah toh. Yo wis dadi bat. Yo gas. Bebalan nganggo plastik. Iwas wis dicalon malah ditampik. Dong apa iki? Bloke balon. Bolan balon. Nek temangsang piye? Yo. Kok nek kena geni piye ya? Ayo, delokke sing dhuwur. Yo wis aman lho. Set. Kowe iki lho. Tak sutke. Kok dadi.
balon nganggo plastik. Tiwas tak. Yo, Gawe balon nganggo plastik. Tiwas di sampai pandang saya dulu. Ngopo pi? Baleni. Sandale. Baleni. Baleni. nyopi. Sandale. Ya. Cek balik. Yo. Cek, go iki lho. Cek, tak jemuke. Set. Go iki lho. Tak sutke. Dadi. Kecil. Tutupi. Ayo, Pi. Ji. Ro. Lu. Yo, Fat. Gawe balon nganggo plastik. Iwas terus dicalon malah ditampik. Nangis. Terus.